edan jamane nganggep duit dadi tuhane. Sing penting slamet kanggo awake dhewe, ning donya ra urusan karo sedulur liyane. Seseorang cuman merga kedudukan, oh yeah. Tetep terus laku kesing api merga Tuhan luwe hebat seko penguasa ning dunya. Leng, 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 dewe wis dijamin, oh yeah. Leng, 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 mergo awake dewe ijek diparingi ure. Ringi.